Ngerasa wis awan, Dena banjur njupuk sapu arepe nyapu jogen. Dumadaken ana emak saka pawon. Emak ngamuk-ngamuk nyawang Dena sing nyamene lagi tangi. Ya Allah, perawat wedok nyamene lagi tangi apa entuk apa kowe? Entuk ngimpi karo jongki, Mak. Apa jengkol? Dipangan Pak Dumi karo. Jengki, dudu jengkol. Iku lho Mbak, artis Korea sing kuwi petepol. Emak aku pengen cerita. Wimut, wireng kumut-kumut ya ana. Akhirnya apa cerita apa kowe? Aku pengen mondok Mak, karo Siti, Sini, Siem, bareng kok Mak. Apa? Mondok? Ketego tinggal omahmu sing urip dhewean iki. Dudu ngono Mak. Wes ta, Dok, aku wis kadung ngelati takku tak dadi watu keng kok. Lho, seto Mak, iki kok aku dudu cerita maling kundang. Oh, maklum Dok pikun wis tuwa. Lah piye Mak, kalau mondok karep. Wes ra oleh mondok kowe. Ya wes tak aku. Dena ngamuk marang emake sing gak nuruti penjaluke. Iya sih, emake Dena urip dhewean karo Dena. Bapake Dena wis gak ana awet Dena kelas 4 SD. Dena mangkat ning omahe koncone sing jenenge Siti Sini Siem. Kabeh iku wis dianggep dulur dhewe karo Dena. Apa-apa mesti dilakoni wong papat. Sampai kabeh nek diceluk iku papat serangkai. Siti Sini Siem. Mereka pakai sampai sungkem. Dudu sungkem tak kenal. Ora, cai itu gemerem. Lah apa bareng? Awakku iki ndawakmu kabeh. Aku ki ngundange kangen karo aku lah. Pedemu ya, BTW awakmu iki oleh mondok nang ora? Aku sih wis oleh sakuku ae 1 juta seminggu. Mbok lho aku lulus samuku 5 juta ae biasa. Lah kowe piye no? Aku gak oleh. Muka sakne yo jadi aku. Cucu saiki ayo ngomongin maramu. Ya. Wong papat iku mau banjur mangkat nek omahe Dena. Pancen wis duwe niatan mondok sakwise lulus SMP. Dena ditakoki guru, Dena jawabe pengen dadi penyanyi. Mangkane Dena pengen sinau ilmu agama ing pondok. Loh, waktu anak-anak bunyai Dena, ngono Mak. Jadi guruku iku lagi saya lagi seneng. Pertama ora yo. Ngono. Oke, gak oleh. Lele wak kaya anak cilik ae wedi dhewean. Jarene guruku Wak, muka ilmu sampe kena Cina ngono lho Wak. Oh, ya wis Do, nek karepmu ngono tak donano dadi bocah sing sukses lan guna kanggo agama, mak dateng relakno kowe mondok. Temen Mak, temenan to Mak, temenan to. Iya. Dena, Siti, Sini, lan Siem mangkat menyang pondok ning salah sawijining pondok sing paling apik ning Indonesia. Dena wis pamitan lan njaluk restu marang makane sing asline ora nyetujui Dena mangkat pondok.
ben dena manik menak senengane masak ning pawon. Walah dewene celukane sinten? Dena, Bu. Lha omahe pundi? Boten betul ya, Bu. Maksudnya alamate lho. Dugi mriki wonten pertigaan minggu milen. Cecek ya ngendi kuwi? Lurus wonten kali nyebrang terus nyenggok nyetan. Sampun tutup. Lho dereng iku omah Pak RT. Iku kok getanglet terus bariku anu lurus terus ana iku omah sing pagere dhuwur terus omah jane warna putih ana tanane terus ana mobile ning ngarepe. Sugih temen ya sampean, Dok. Nggih pancen Pak niku tangga ngarep omah iku niku sugih tenan Pak. Ah, nggih pun nggih menyang kamar nggih. Nggih. Sakwise 4 taun salah sawijining dina papat serangkai mau lewat ning ngarepe dalem. Ora sengaja Dena nyawang putrane Pak Yai sing bagus banget rupane. Asmane Zainuddin, tapi biasane diceluk Gus Udin. Gus Udin mau lulusan Al-Azhar Mesir. Ana ing dalem bunyai lan Pak Yai arep jodohno Gus Udin karo putrane rencange sing asmine Ashima. Ashima iku bagus banget rupane, alus banget kelakuane lan uga pinter sinaone. Saiki Ashima kuliah dadi hafidhah ing Madinah. Aja nyawang marai seneng nggih. Saiki wis gede ya, nek wis jarang kuliah meneh, iki jenenge swing. Banjur Gus Udin omong-omongan karo Ashima sing ayu. Masya Allah, berarti sampean iki sampun khatam ning. Seneng kula garwa ingkang hafal Al-Qur'an. Alhamdulillah Gus. Tapi apa bapak Gus jaga hubungan kawet saiki? Insya Allah kula bakal jaga hubungan iki ila yaumil qiyamah. Amin. Jebule takdir nemokno Gus Udin lan Dena marang pondok. Gus Udin meneng-meneng duwe rasa kesengsem marang Dena. Tapi Gus Udin ora wani ngomong menyang wong tuane. Salah sawijining dina ana rapat ing dalem Pak Yai lan Bu Nyai ingkang bahas kawine Gus Udin lan Ashima. Dumadakan Gus Udin nyelak lan ape ngomong. Kula badhe matur. Nggih nak monggo anu apa? Sabenere kula boten seneng kali Ashima. Kula senenge kalian santri-santri panjenengan asmane Dena. Jenengan teko Mas. Jenengan pun menjadi janji sing mbok gawe dhewe. Tapi kula pun kagem tresna kali Dena. Piye ta Ben malah ribut? Nggih mek kados pripun nggih? Ya wis lah sampeyan iki utus Dena ke mriki mawon. Masih Pak. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Dena kita saduriki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes pengen disen. Ibu arep takon menyang awakmu. Apa awakmu iki tresna marang anakku iki? Hah? Wes tresna banget kalih jenengan. Besok bakal ngelamar Dena. Apa sampean nerima lamaran iku Dena aku? Nggih Pak Yai. Alhamdulillah. Rombongan RT sing isine Pak Nyai lan Bu Nyai lan Gus Udin teka ning omahe Dena. Siti sini siem heboh nyambut rombongane Gus Udin. Assalamualaikum, Ustazah Dibodihom. Umi iki piye Mbak Boyo saka Sithik? Waalaikumsalam. Wonten napa niki Pak, Bu? Napa Dena gede salah ten pondok? Boten wonten Bu, dheweke mriki arep ngamar Dena putrine jenengan yen dados garwane anake kula, Gus Udin. Aja tinggal aku, Mbak. Wis tak enteni 4 tahun no, wis dadi bocah sing apik. Pancen bener jaremu golek ilmu iku pancen perlu dadi wong sing guna. Masih nek negeri Cina.
pepatah sing ngomong ilmu iku kaya lampu sing iso nerangi. Lah nek bodho iku kaya omah sing peteng. Jadi sapa wonge monggo sedaya golek ilmu bareng-bareng. Apa meneh golek ilmu sing manfaat kanggo donya lan akhirat. Contohe golek ilmu ning Mambaul Ulum.